Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biarpun hujan masih tetap kompak ya Ibu, Bapak. Tetap semangat ya. Matur sembah nuwun. Wilujeng dalu Bapak kalian Ibu masyarakat pundi mriki wau. Glinda. Balong tambah. Nggih. Gelan wilujeng dalu ugi Bapak Ibu Sohibul Hajah ugi Mas Manten kalipun Mbak Manten mugi-mugi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah amin amin. Kula kalian konco-konco badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari sumangga Kang Mas paringi loro sesigar. Terima kasih. Lagi lanjut, masih dilanjut. Meskipun hujan tetap semangat nggih. Oke. Mas Jono. Wilujeng dalu. Nggih, wilujeng dalu. Nggih. Neng Nur Fadilah, matur nuwun. Mas. Kalau jenengan sampun ngaturaken loro sesigar. Loro sesigar. Tembang Banyuwangi. Nggih. Nggih. Kalau wau ning menak Wulandari nggih sampun ngaturaken matur sembah nuwun. Nggih. Dumateng Bapak Sohibul Hajat nggih Neng. Dene punapa dalu niki anggrawaken Budi Wijaya. Budi Wijaya. Dalam acaranipun Walimatul Kemanten. Nikahaken Kang Putra. Nggih. Nggih, langsung kemawon diparingi kesempatan panjenengan Bapak Sohibul Hajat ning menawi Bapak Ibu yang punya hajat. Barangkali menyumbangkan lagi ngrasakaken lagu atau tembang. Lagu napa tembang, monggo. Nggih. Sebelum minangkani pamundutan dari bawah ning. Nggih, Mas. Nggih, sampun wonten nggih menika Sabu Watu Blorok Abas Suyudi yang diminta tembangnya Mendem Wedokan. Oh, nyuwune Mendem Wedokan. Dari Bapak Suwiknya seperti biasa podang kuning. Jadi senengane sing manuk-manukan nggih, Mas. Balung jerambah ditunggu Bapak nggih. Nggih. Yuk pripun? Panjenengan Bapak. Pripun? Bapak Ibu. Dereng siap niki. Dereng. Dereng panas kok ya. Pripun? Dereng. Yuk langsung kemawon. Nggih. Yuk. Napa Mas Jono? Pinakane pamundutan Babing Abah Suyudi Mendem Wedokan. Oh, Mendem Wedokan. Ana apa le bengak-bengok karo udan iki ya? Aku jaluk dikawinke ambek sapa iki? Mbokku sapa iki? Sapa mbokku iki? Yang gemoy. Oh, yang gemoy. Yang gemoy. Ayo. Karo sapa Rungokno ya, rungokno mbok ya. Iya Mas.
Sing penting semok Apa nih? bojonge. Oh senengane ngomong ngene iki lho, ya kan? Yo! Yo. Yo! Yo! Dari Abah Suyuti nggih. Nggih, alhamdulillah terima kasih untuk penontonku semua yang ada di sini masih semangat biarpun masih hujan ya Mas ya. Semangat semua ya. Semangat. Semangat, tetap semangat sih. Nggih. Biarpun diguyur hujan tetap semangat pokoknya. Demi Bapak Ibu Sohibul Hajah nggih. Nggih Mas. Nggih. Pripun niki Bapak Ibu Sohibul Hajah? Dari Mas Manten atau Mbak Manten? Nggih, dari Mas Manten ugi Mbak Manten. Dipersilakan kita Menawi kasih. ngersakaken lagu campursari sumangga. Nah, Nggih, ugi Mbak sinten niki namine? Dindah kalian Mas Friendly Friendly. yang selalu mengikat janji suci untuk mempelai berdua. Nggih, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Nggih, yang selalu diimpikan untuk mempelai berdua. Amin. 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 Nggih. Alhamdulillah Mas. Pripun nak? Dalu mriki hujan masih air Mas. Masih air. Dirimu tetap miliknya orang. Nggih. Dari Saudara Budi Wijaya tetap semangat. Nggih. Mengikuti terus walaupun hujan. Walaupun Yuk, pripun? hujan. Pripun niki mboten wonten apa enten? Oh niki enten Mas, dikasih supan Mas. Yuk, dene Bu. Yo. Supportnya Mas. Ya. Asok. Asoi. Goyang Budi Wijaya. Ya. Bapak Ibu Sohibul Hajah yang diminta nopo ugi Mas mantennya, Mbak mantennya. Jano ayu Mas. Ayu Pol. Nggih, kayak kula be. Tahun yang 4 tahun yang lalu tapi. Ya. Di rumah masih kecil. Nggih, saiki bedah. Soalnya dikumpul. Gak apa-apa Bu ya, si penting pakai semok ya Bu. Oke Bu. Oke. Sampai boloku pokoknya. Ayo no ibuke ngersakaken apa no? Nggih Mas. Nggih. Niki yang diminta Taman Juruk. Taman Juruk. Nggih. Nggih langsung aja Mbak. Nggih, matur sembah nuwun Bapak. Terima kasih atas bunga-bunga sosialnya. Yuk. Monggo, Taman Bu. Juruk. Taman Juruk. Asik-asik. Mbak Nika. Request dari keluarga Sohibul Hajah. Nggih. Yang diminta apa lagi Bu? Monggo Mbak Manten, Mas Mbak Manten. Manten tadi yang belum, yang diminta apa Mbak? Untuk Gak apa-apa, saudaraku, yang diminta apa? saudara Budi Wijaya tenang dulu. P apa? Oke. Mas. Pripun no? Yang diminta PP apa? Nah. Nggih. Nggih Trajatim iki lho lagu senengamu. Gadis Kalimantan. Untuk tanggal 18 Agustus wis entekno dhuwitmu pokoke. Jalali lho Agustus. Monggo, dulu yuk. Yuk. Gadis manis Kalimantan.
Lewong sikap. Senyum tipis nan menawan, pria manis kalimata, maula-ulun tak bayang-bayang, muhabbia, ulun tak bayang-bayang, muhabbia. Senyum tipis nan menawan, pria manis Kalimantan, maulah ulun terkesan sepanjang malam. Senyum manis nan rupawan, pria manis Kalimantan, maulah ulun tak bayang-bayang. Zeh, gimana? Lagi? Mas, Gino. hei, ada yang datang. Siap tuh. Neng Ika Rempong. Pen gak kangen ah mas, sampai suarane mas. Ya kangen pol Nah bakal. iki ya, wong nduk ngene iki pungan. Jane nek kena dibakil ya jenengan wakil lho. Ah, saya. Ayo nang berjawab sayang. Nggih monggo disapa ning Ika. Wong ayu. Bu Win sampun. Rau ki Bu, ale nelponi aku sedina ping 3 Loh, ping oke. 4. Dikasih ning monggo. Nggih, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kangen ta mboten ambek aku? Kangen nggih. Oh, luar biasa. Terima kasih Mas Jono, Mas. Nggih, pripun ning Ika sayang? Lho, nggih kula dituambahi terus ya. Aduh, Monggo. sembah nuwun nggih Mbak Win. Mas alam benjing malih. Nggih, pripun ning? Niki wae dari request apa? Nggih niku wonten dari Jerambah Podang Kuning. Oh nggih. Juga dari Mama Nini ning memilih setia. Nggih niki wau Bu Win tas enten 1 sedingin salju. Sedingin salju. Nggih. Bu Pin niku kang kegongan hajat nggih. Nggih Mas. Oh nggih dikasih sedingin salju. Niki sing pun diriin. Dalam. Rek bengak-bengok ae. Gini iki Karepong. Nggih Mas. Sedingin salju. Nggih. Spesial kangge ibuke. Ini di telepon ping 10. Mau lo. Lagi Mas, Mas. Iya, kalem-kalem ae nih, gak usah kasar-kasar. Niki biasa nyetrum dhewe kok Mas. Gak usah. Aku mesake. Niki mau dosan nggih ngoten gena-gena ya Nak. Tapi biasa nyetrum dhewe Mas. Oh, ngaten nggih. Yuk, Delewong. Delewong sudah siap. Siap, Bos. Tare Mas. Mas. Terima kasih. Terima kasih. Percaya nih Karempong kok. Lupa-lupa ingat Mas niki mau. Gak apa-apa, tapi tetap lancar. Gini, Nggih Mas. tidak mengurangi rasa hormat. Dan Karempong sakjane sudah cuti toh. Sampun cuti Mas. Berhubung tugas yang harus dilaksanakan, jadi malam hari ini harus datang. Wajib ya terus Mas. wajib. Lagi. Kalau nggak hadir, waduh, kena klaim juragan. Kula ben dinten diteleponi Mas. Ngoten gini. Isu awan sore bengi. Harus hadir pokoknya. Lah nggih niki wau nggih ngoten. Nggih. Gini dilanjut, monggo. Napa Mas? Tasih wonten Podang Kuning. Oke. Dari
Mama Nini niki nih memilih setia niku informasi dari Delewung duet. Berhubung cowoknya gak ada, diganti apa? Manut jenengan. Manut. Manut kula. Nggih. Nggih gampil niku. Ten mriki wau enten jambu alas, Mas. Jambu alas. Nggih. Podang kuning dulu nih kita selesaikan. Oke, siap. Mesake dari Balung Jerabah. Yuk, monggo. DAC kontrole, Mas. Kabelnya jebol, ucul. Kontrol yang depan. Digoyang kembali Budi Wijaya. Samaning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng kitir akonku goleki ora krasa esuk rawan nganti bengi nek mati nganti liya kang nyaman leyang tak sawang rencok ning ngepak kekencengan tariki saka katemen sarwi ngoceh anggone ngalih pensloan kae tak sumon mbok ngece podang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang tambah manis hipo bunga yen kelakonnya ning slirate ora bakal atiku kepindang liyan yen si podang agawe ati kepratan ora mendung atiku tan saya negro tak seranani suntinganku ruting pedot Gini. Nggih, Mas. Alhamdulillah, Mas, meskipun Jawa tetap semangat toh, nggih. Semangat. Tetap semangat toh, nggih, Pak, nggih. Nggih, tetap semangat. Nggih. Yes. Yuk, tadi ada yang request jambu alas. Jambu alas dari- dari Sawung Galing. Yuk. Yuk. Barengan mata beling rimio tak tempiling barengan mata beling rimio tak tempiling. Yuk, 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 yuk. Senajan dilat tanteni radane jambu alas manis rasane senajan dilat tanteni radane. Oke, terima kasih. Siap. Iya, Bapak, terima kasih. Ket biyen, Mas. Nggih. Nggih. Pripun, Mas? Kirang pinten lagu? Nggih. Umi Gede dari jauh-jauh yang diminta apa nih? Lukaku. Lukaku. Heeh. Walah. Nggih. Dari Mami ini Nggih. pripun Delewung? Pripun digantos napa?
Nggih mangke di bedayan mawon bikin Oke. bareng. Siap. Nggih. Nggih niki Untuk Umi Kendi dan Umi jauh-jauh Kendi. ning yo. Nggih. Kita kasih Luka Lukaku. Nggih niki juga spesial untuk Mbak Ika Rempong loh Mas. Ya. Anggite gak pengen kluget-kluget dek kene ta. Sakjane sudah cuti loh nih. Nggih Mas ya ndek oman ningali Mas. Terus. Tetep atine ku ndek kene Mas. Gak tega. Alah. Anake lo mesti sendut-sendut kok. Gak tega dirimu. Delewo yuk monggo Lukaku singkat. Iki lo ning Ika Rempong. Iki lo ning Ika Rempong. Singkat yo. Dengan kembali Budi Wijaya. Ada ning Ika Rempong. Aku lo Mas. Yo. Terima kasih. Mas. Negari pemulutan request dari Umi Kendi. Oh nggih. Bersama saya nih. Gini, tak kasih waktu tinggal satu lagu. Pripun Mas? Oke, dari tuan rumah nih. Oh nggih. Terakhir yang diminta lagunya Kelaran Dupa. Astagfirullahaladzim. Ribon. Kelaran Duka. Saya hanya menyampaikan doang. Kerana duka. Mas Jopan. Oke. Dari tuan rumah. Oh nggih. Yang diminta kerana duka. Rana duga. Merana niku to. Nggih duka tok niki. Oke. Nggih, ngapunten ning Ika nggih, tebak terakhir gini iki. Nggih. Mangke saged pinanggih dalam acara Bedayan Serba-serbi. Serba-serbi. Durasi waktu kita bagi ning Nggih Mas. manajemen dari Abah Didi Perwanto. Kita bagi-bagi waktu. Nggih siap-siap. Nggih. Yuk, delewo. Jadi putus asa dan juga jangan sampai kamu gelap mata. Merana, memang merana. Kalau putus cinta. Berduka, memang berduka. Kalau kagak cinta. Terima kasih. Oke, lingkar bang Rana Duka teman terakhir dalam acara Campur Sari. Oke Mas. Jika dari berpinahkani Mama Nini nggih, mangke di acara Bedayan Serba-serbi. Lagunya ditentukan nanti aja deh. Oke siap. Monggo yuk perform terakhir. Seperti biasa. Dirimu duduk aja. Pasti saya duduk Mas. Turun ke Budi Wijaya. Ayo yuk.
Abote wong nandang sutra tak belani nganti tekan pati tresnaku mung kanggo sira Arjuna baku sing merati awana bengi rabi solali tansah eling esemu nganti kapan aku ra ngerti bisa nyanding sliramu apote dadi wong sudra tresno tulus ora dipercaya wong tua ngombar sujono tansah ngira aku wong durjana pancen dalan sing taliwati ngalor ngidul mung dengkul paribasan turu klesetan uripku tanah sajadah pacoban wong bagus tak enteni lilani wong tuamu meriki kuwi sing sabar ya tresnaku bakal dadi duweku Duh Gusti sing tak puji paringono dalan kanggo tresnaku awas Putri Wijaya lagi.